Mergo nikmate Allah paling dhuwur yaiku kowe tau ra ono dadi wujud. Iku mau baru kae wujud sajen to kita kasus e akeh masalah e akeh. Iku nyekseni kudrohe Allah Subhanahu wa taala. Senajan to kowe dhewe mungkin ning donya ora pati kebagian. Misalnya ono wong sugih dhuwit miliatan, kowe dhuwitmu 5000 dilekno ning peci. Paling gak kowe ngerti Gusti. Kok jenengan kuwasa tenan kok wonten tiyang gadah harta kepadha. Kondang tenan jenengan, sugih tenan. Ono wong jenengan paringi gadah harta kathah. Lah jenengan kula nggih mboten sentimen kok ngerti masalah hati kula ora duwe dhuwit. Alhamdulillah. Kowe ku hebat kena ngono wali tenan. Oh, tak daftar wali kena kelakuan ngono. Tapi aku gak yakin nak kowe ngono. Malah tak kok pengiran kene ora mlete, kadang mlarat mlete-mletene wong. Gusti, salah kula napa? Kok kula ora duwe dhuwit wong ya duwe dhuwit wong kok ora ora salah iku sombong. Iku sombong tak awak, Nduk. Aduh mung mlarat ku sombong kira karo. Salah lho apa Gusti? Kula ngomong duwe dhuwit kok kula ora. Kira kok sombong ngono nganti larok. Salah nganti tak kok salah kula napa. Ya pirang-pirang to blo goblok mung menungso kok ora duwe. Aduh mung ibu ketinggi wong melarat, Nabi ku senengane wong melarat. Mbok senengi kurang ajar ku melarat kok mlete. Oh. Jegeman ya muni ngono iki. Salahnya apa Gusti saya kok jiran cubo mati kene lu kok ora roh apa? Salah. Sekali-kali yo koyo wali no. Hikmah opo? Jenengan kok nyoba kula ngene karo tok keren nang ngono kan rada keren. Hikmah opo Gusti jenengan nyoba kula melarat iki jek rada keren ora? Salah opo kula Gusti kok ora roh apa?